Jaluk kon napuk ya. Sing sing ngendangi tanpa ekspresi tenan ya. Oh. Iya, sajake wis ora seneng karo Tatin. Ayo, engko padhane kene ngapa, Mas? Ora apa-apa. Wong sengit ki ndulit lho. Sapa? Wong sengit ndulit. Ayo ora mesti telek lincung kae sing ora didulit. Maksudnya ibaratnya ngono lho nek wong pepatah. Wong ketemu telek lincung mesti ora ono wong telek lincung. Iki hubungane lanang karo wedok ora karo telek. Aku ngene mau wong sengit ki mesti ndulit. Apa wong sengit ki sing ditok omongke ora lanang karo wedok ning kuwi berbagi wayang ing sorot rembulan dalang ngukir wewayangan nguri-uri warisan leluhur tumurun nganti tumekaning akhir. Iki eneng anu no WhatsApp ya saka sapa tak wacane dhisik ya saka Pak Ferry Suranto. Saka ngendi iki? Saka Jakarta. Oh iya, nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh iya, sing nyekar Mbak Tatin. Waduh, ki transfer 100.000. Oh, 100.000 liwat transfer. Oh, sak yuta kok no. Oh, sak yuta ya wis ora apa-apa, kokean iki. Ha ya wis ben lagu Gubuk Asmara kok sak yuta ya bejane dhewe-dhewe. Ayo Tin, ayo Tin, iki ana dhuwit sak yuta. Ya le transfer ning rekeninge sapa kuwi? Sik. Waduh, nang rekeningku enak. Ya. Ya. Jumeneng iki Mbak Tatin Lestari Handayani. Ya. Lumayan ya. Nggih, sugeng dalu. Nah, sugeng dalu. Ngopo kowe kok klerek-klerek? Pilek, Pak. Heh? Pilek. Tenggorokane gatel ora? Ora. Sesek ora? Ora. Sesek nek kowe mesti ya. Lah ngapa? Ora apa-apa. Aku lagi munggah lho. Wis arep tok garapi. Ora tak garapi wong nyatane aku takon gejala corona kuwi nek flu terus tenggorokan gatal, napas sesek kuwi gejala corona. Lah mulane aku takon tenggorokanmu gatel ora? Mboten. Dadane sesek ora? Mboten. Ayo wis syukur berarti kowe flu biasa. Ora terjangkit virus corona. Ya ampun to ya, Pak. Ya aja. Nggih. Kowe isih sehat kaya ngono isih digunakake. Ya. Isih digunakake? Lho digunakake nyinden kuwi kok rumasamu pikiranmu sing rusak ora. Anggape digunakake apa? Ya. Lah nggih nyinden. Heeh. Ki pamundutan saka Pak Ferry Suranto. Oh nggih. Saka Jakarta. Penyanyi nonton streaming terus transfer duit terus WA aku. Oh iya. Transfer tenggene? Ngono aku. Kira-kira dikekke ora? Kok ora ngisin-isinke wis. Iki ning Jaban Rangka iki ning ora wilayah Yogya lho, iki ning Jawa Tengah. Terus ngapa? Ora ngisin-isinke aku, aku tau apa? Ora tak kekke. Kerep. Kaya heeh. Kok kaya heeh ora. Mengko tak kekke, aja kuwatir dhuwit sak yuta apa. Alah, sak yuta ya apa wong 100 kuwi gelem kok. Wis wis to, nembang kowe kan cangkem pindhon kok omong. Ngapunten nggih Gusti. Ora apa-apa, Gustine iki ora apa-apa kok ya. Maksudnya kula ngadeg ten mriki lho. Ora apa-apa. Wis santai wae wong Gusti ya ngadeg ning kono kok wis santai. Lho Gusti lenggah lho. Heeh apa? Nggih. Oh iya tak kira nek jumeneng. Wis sembrono lah. Ora kok ya. Ya dibawani alon-alon. Ya mengko tak transferke ning rekeningmu. Rekeningmu pira? Nggih mengke tak kirim iki wae. Ayo wis berarti kan ora usah. Ning luwih HP nek langsung mawon ben disekseni wong mriki iki. Desa njelok mriki men ngerti nek jenengan dikekke kula. Ngono lho, Pak. Iya engko tak kekke. Ning tandang ana dhisik le nyanyi ora usah cerewet sik to. Lah jenengan ya aku sarep muni jenengan jek omong wae kok. Ayo ben yo ya wis tak meneng wis. Nek aku meneng ra diseneni lho. Engko biasane nek aku meneng kowe piye kok meneng wae ngono. Ya respon sithik-sithik ngono. Gak. Respon kok sithik-sithik. Nyingkar nyingkur. Ya ana nek nawala saka Mas Zain Boyolali nyuwun gending Kadung Tresna. Salam budaya klasik Mas Zain Boyolali. Oh iya. Ah, ya engko diaturke. Nggih. Ora kowe gedhe kancane terus kowe metu. Lah aku yo mengenggi lho. Lah iya, iya kok njur aku kok muni nggih kaya sajayar tok pek kabeh. Mboten. Idum kancane ora. Lah ngene iki penyanyinya baru-baru. Mana? Ini. Iya, baru. Dalangnya tambah semangat ya. Hubungane apa? Ya, kan wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ono kowe ora semangat iki. Alah. Gayane. Tenan aku anggere muni mayang tatine ijen ngono rasane. Saya ora ndek kekuatan ora. Sakine nek aku nang kene kok meng diunek-unek. Soale kowe iki di antara sinden iki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Mencorong piye kaya senter. Domongi kok sinden iki nek tak kon lurus ngono kuwi mesti ketok dhewe. Hah? Tak imbene kok. Kok ora padha to kaya. Mesti tatin. Heeh. Mencorong piye ta ngawur. Iya. Wiwi nane nyingkar nyingkur. Biyen dek rung iso nyandang Jawa ya wis ora pati apik nok. Iya, saiki wis pinter nyandang Jawa wis. Dandan iki aurane ketok mencorong. Heeh. Nek kowe ngerti asline ya aja kaget. Apa asline ya ayu lho. Njewowok kae lho. Apa nih? Kowe tak komohi kena percaya kena ora. Kuwi nek nang omah kuwi blas ora besus. Wo. Tenan aku ora gol arep sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodo kae. Karo kotange akeh tok lemeka kae. Karo udut. Masa udut? Weh, domongi kok ana sila ning kursi kae. Bul. Bul mongko kretek. Heeh. Tenan. Dhek tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. Iya. Pokoke bojone kaya ning neraka kok. Iya. Terus jenengan lewat ya? Oh, tau tak takoni piye perasaanmu? Wah, salah pilih kula Pak, kula Pak. Kula jan kaya teng dicemplungke teng kawah Candra Dimuka nanti. Nek aku ora golek alasan iki sing lanang ora iso metu ana. Oh iya to. Heeh, dadi kudu Pak sampeyan mang chatting kula ken napa ngoten kula tak dolan. Oh iya, tak chatting dolan, lagi iso dolan, mergane percayane karo aku. Oh. Nek ora wis mengkereng ae anggere metenteng ngene iki. Wah. Kene kene kaya metu oyote kae lho nok. Ora jane kok gatekke terus ki piye ta? Ora perkara gatekke. Aku ming ngomongke kowe nang omah kok. Lah iya nek jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cethok aku mara daya kok kon ora ngematke. Wong mara daya kok ngetke gendheng kula nuwun ngono ora. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene apa ora ketok? Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biyak ngono ya. Lah ya umpamane aku ngene ora rak ya aja dimatke. Ah mesti secara otomatis ngematke wong sing jeneng wong metenteng ki mesti keleke ketok. Ora ana wong mara daya anu badhe nuweni kelek ngono ora ana. Ya maksudnya rak ya aku penenteng kan mbok didelokke ya raine ngono lho, ora kuine. Aku wis omong raine njewowok ora karo-karuan. Oh, rai kok njewowok ki piye to? Lah kowe ora ngerti aku dek teko ning omahmu kowe turu ning kursi kae. Ayo, ora ngerti to kowe? Mboten. Bojomu le nemoni. Monggo Pak, ngadhi sinten goleki tatin tak jak mayang ngono. Lah niku tesih tilem gugah mboten wani kula. Kowe krasa ora kowe? Napa? Aku iki turu jingkrong ngono cengelmu dirubung laler ae lho. Mbok ora banget banget. Padake aku bateng ngono apa piye? Asli ya ora. Tak omongi Mbak, tenan asli ya ora kowe. Dadi Iki pojokan kursi, iki pojokan kursi kae. Sirahe diterusep ngene iki lho. Lah kan kene iki ketok. Kene nganggo sarung kae. Ya apa to? Wah, laler ta aku. Tak gusah terus tak unggah tintin tangi ngono kuwi. Non ngomong kalau sinten Pak ngono bul bul bul. Padahal sing gawa laler jenengan lho. Ya ora ana. Wong maune ora ana lalere jenengan teko dadi ana laler. Ana wae wong kowe iki ra percaya. Ya dipak pok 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 pok. Oh malah pok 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 yuk. Apa? Mosok ya semene. Ngapa? Bayangan. Jenengan le bayangke piye? Ku batene iki mikimu banget. Terus nek ngono iki piye? Enak iki. Aku mah dadi tenan. Iki lho Mbak Lia nganti ya Allah aku digarapi lho. Mbak Lia kan lagi pertama ndelok Gojek. Ya ngono kuwi. Asline dalange iki cok ngudal-udal wadi ngene. Awas lho Mbak, wadimu aja nganti ketok. Ampun teng ngarepan lho Mbak, mesti kula delok ampun. Itu nek kala masa kula mriko. Kowe iki ora nang ngarepan kok senengane goleki barang kaya ngono. Rukun kono. Wong nganti netizen streaming ki nek ngarani aku Tatin ki Tom and Jerry. Danggere muni upload Tom and Jerry ngono penonton gruguduk nganti puluhan. Tome sapa? Tome aku. Jerine kok jerine aku. Lah, sik kucing iki sik sapa to? Tom. Tom. Ah, sik kowe kucinge. Kucinge ndek buntut ta ora ndek buntut iki? Ye. Wes, aku Tom. Aku Jerry. Ha iya, kowe lak karepe aku ndek buntut ta? Ndi buntute ndi? Ha iki. Lah ndi? Ayo engko tak dudu. Engko tak fotoke tak kirim. Paling gilani ya. Ya. Mandek kene ngapa? Ya mandek kene iki ra apa-apa wong ya dicegat karo masinis tadi ya. Dadi mandek ra apa-apa? Ra apa-apa. Kesel apa, Mas? Ora apa-apa. Kalau kon napok ya. Sing sing ngendangi tanpa ekspresi tenan ya. Oh. Iya, sajae wis ora seneng karo Tatin. Ayo, engko mandek kene ngapa, Mas? Ora apa-apa. Wong sengit ki ndulit lho. Sapa? Wong sengit ndulit. Ayo ora mesti telek lincung kae sing ora didulit. Maksudnya ibaratnya ngono lho nek wong pepatah. Wong ketemu telek lincung mesti ora ono wong telek lincung. Iki hubungane lanang karo wedok ora karo telek. Aku iki mau wong sengit ki mesti ndulit. Apa wong sengit ki sing ditok omongke ora lanang karo wedok ning kuwi berbagai macam apa wae iso. Jenengan tau krungu ora kata-kata kuwi? Urung. Masa urung tau krungu? Urung aku ora tau ngerti. Wong sengit ndulit. Terus apa meneh ya? Apa? Apa pas pelajaran turu? Ora ora turu ning kuwi ora iso gambang, ora iso nyuling. Oh, beda. Ngono kae lho, ora iso nyanding. Wong sengit ndulit. Heeh. Gething nyanding. Gething nyanding kuwi apa jenenge iki? Jenenge peribahasa. Lah iya, tau krungu urung? Urung. Lah terus piye lan jelaske ya? Ya kok intine kowe aja sengit karo aku, ndak kowe balik seneng karo aku ngono lho. Alah sing arep disenengi apane? Paling yo mung kon gusah laler ning cengel. Ya lihat aja. Alah. Kowe iki nek nyanyi mbok madhep rene to? Oh, wis madhep rene tak kira nek. Arep ngapa? Arep ngapa meneh? Ora apa-apa. Omong. Ora iso bedake ngarep karo mburi ngono apa piye? Ha padha ya kayane. Ya beda. Ya kaya nembah. Madhep rono kok anggepku madhep rene. Mergane? Tak kira ki aku ndelokke gegermu iki oh madhep rene bareng tak munggah lho kok gelungan. Bul padha. Ya. Tekan ngendi mau jolen yo niki? Nenone. Kok udu ye. Iya iya. Gubuk kae nyimpen gubuk kae kebak trimo wayah wengi nganti pengen nurut gundulmu. Wong kemayu iki akeh sing gething. Ora usah sok kemayu to. Saiki ditekoni kae gething apa seneng? Ayo mesti sengit wong kendangane sak karepe dhewe kok. Mongko den kuwi nek ngendangi trampile ra jawa-jawa. Ngendangi kok ming bung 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 bung. Ba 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 ba. Bung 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 bung. Kaya nek bar tok peres tok ketap kae lho. Bung bung bung. Rono meneh. Pancen pikirane gur nang kono kok. Dikebutke. Ba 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 ba. Ba apa? Nek dikebutke suarane mak ba ba ba. Saking gedene. Tak ngudungi lho. Ngudungi. Moh semaput. Bablas nang sirahe. Nah, nah tingil-tingil. Niku Gusti, niki sinden omongane rusak niki. Ya sing marahi niku lho Gusti kaya ngono. Ah nggih ta. Oh, Gusti iki mesti mbelani sing wedok ora. Ora tau mbelani sing lanang. Lah iya ngapa mbelani lanang? Padha lanange. Iki diures ra iki Denko iki. Si bar iki apik Denko wis delokon. Awas nek manut aku apik wong Denko iki nek aku lunak kok. Dikendange sing apik kok Denko sing sak trampil-trampilmu biyen le joget piye. Ya, ya. Delok tangane le util-util. Aku arep bakul wedang wae kok. Ngopo? Gah aku. Lah, mbok kira ngerti seni ngene iki mau kendangane cara ngendi? Embo. Banyuwangi. Lha apa? Tekok. Tekoke sing kendang, koke sing kendang, kleru lho. Sirahe gedhe isi lendut. Tekok karo Mas Denko kae. Kendangan kendangan kaya ngono kok malah dikira. Lah kuwi kendangan Banyuwangi tak tung tak tung ngono-ngono. Banyuwangi apa, Mas? Banyuwangi kok ya. Banyuwangi meh tekan Bali dadi ketapang, ketapang. Banyu butek ya. Bujuk raimu. Arek entuk nesu kok. Salah kok nesu. Bodho ora. Bodho ya padha kok. Kaya ngono kok malah nesu Banyuwangi gubuk asmara. Lah aku piye le? Versu Banyuwangi. Versu. Oh nek kualat ngono kuwi. Iya. Iya, ayo jogete yo ngeber. Entuk iki tak entuk iki kena. Ngeber? Heeh. Ngene. Ngeber. Kaya kaya bener kaya bebek kae. Tek joget kae ngono. Ya aku sok diwarai sik ya. Heh? Diwarai sik. Oke. Ame ngene. Ngene. Ya. Wah, wis wis ngene kowe langsung ngeke. Kowe wis mulai ngene, kowe langsung ngode aku. Yo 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 yo. Loh, ya nandi? Ngeber. Terus gerakane piye? Kowe iki ngewuhke lho, Tin. Lah, jenengan ki nek ngebaran ngene. Ah, kowe ra ngene. Ah. Kowe entar kowe mulai ngene. Ah, jenengan? Lah aku yo ngetot nang mburine. Entang tang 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 tang. Nen ora ngono tangane. Ngene. Lah, emoh ora sudi. Ora lho. Lah piye gerakane ngono padha? Aku ngerti aslimu kok kon ngene. Lah ngopo? Emoh. Wong sengit ki ndulit. Ora, ora arep tak dulit. Ora. Ora tak dulit tak dulitke. Ora, ora. Ora langsung tak puk ngono ora tak dulit. Maksudnya edan ora. Ya, matur nyo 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 nyo. Ndak dikira ngono ndak sesuk nek ora ketemu ndak malah cerewet, malah cilaka. Nyo, sayuta. Oke, siap. Ya. Matur. Hitung ndak berani aku ngapusi. Hitung sik. Masa ngitung nang kene? Ora apa-apa kok ben. Cekel cekelke mikku. Hah? Amok. Aku arep ngitung. Sing wajibe nyekelke iki kowe. Aku arep ngitung duit. Nek tak cekelke mikmu. Wis. Kok ming 8? Kowe ngerti ra? Pembayaran iki butuh pajak. Ah, paling pajake ming 5.000. Kok iki 200? Loh, loh, ya ya sakarepku sing narik pajak kok ya. Sesuk meneh kon ra liwat rekeningku. Lah ngapa? Lah ya rekeningku ki tak gawe ora dienggo kirim-kiriman duit keke kowe kok. Ya mau aja disebarke. Apane? Nomore rekening. Nomorku iki lho, tak gawe rekening ki ora dienggo nggo liwat dite sinden ki ora tak nggo nyinggahke duit kok. Mung dienggo liwat njaluk gubuk asmara liwat rekeninge Pak Seno. Lah njur kon aku kepretan apa? Ora lho, lek omongan kok mecucu-mecucu kowe copot. Mecucu-mecucu kok tak iling-ilingi. Lah jenengan kok ya Wong kowe cucuke ora tak iling-ilingi kok. Sing copot apa? Copot kuwi lho, untune kaya arep copot. Acan kendho kok wisan. Iya. Karang wis tuwa wis. Utang lho. Iya. Utang, Pak. Ya, nya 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 nya. Ah, mbok. Piro kuwi mau? Iki lagi 500. Hah? Rai-rai ngapusi. Padha. Ya. Matur nuwun nggih. Oh, wis genep. Nuwun nggih, Pak. Ah iya. Nek mlaku ki madhep rono ora mundur. Oh. Lah. Oh, njaluk. Njaluk diapakne. Bar nampa dit kok lek mlaku mundur tak kira. Bul saka mburi. Iya. Den kok lagi ya. Alah. Ayah ayah ayah. Ya wis. Ya suwe-suwe ya iso tenan lho, Nak. Iya. Paling karo denku mung dinan iki. Nganggo jenggote iki lho. Nganggo jenggote kuwi. Edan ora. Iya.